So. Kita tampilkan senderewean anu sing metu. Hani Putri ya jajal nyanyi. Hani Putri karo Afi ya. Kaya apa kritane Turogo Mayangkara. Gita. Koren dosa gogek penghormatan agung. Rasa hombo-hombo. Kaget sanalika Pratamta ingkang tasih ngrasuk busana teka prajuritan agung ngambrike jemblek ring pecut Kyai Samandiman. Wah! Ya mlenuk, ya pulen. Alhamdulillah. Alhamdulillah.